marani ngantos kalih dinten kita golek pangan lho Mas. Sampeyan niku nak asal pangan ngeten kula niku pun kelingan wong golek pangan. Ini adalah jejak kampung. Tempat kita menyusuri desa yang masih asri dan penuh cerita. Iya, Pak. Hutan. Suasananya asri banget. Cek napa Mbak? Masih ada gitu. Mbak melampah-melampah. Monggo.
inilah ya teman-teman, di desa enaknya seperti ini ya, walaupun kita belum saling kenal ya, tapi mereka tuh ramah-ramah dan sangat senang menyambut kita ya. Kita disambut dengan gembira ya, dengan seperti itulah. Beliau ini juga ini ya, punya ternak, memelihara kambing dan juga sapi ya teman ya. Assalamualaikum, dari Langkung Mbah. Ini ada makam teman-teman. Nuwun. Dari Langkung Mbah. Oke. Dina budi, Kula ngrandu. grandu. Nggih. Oh, lah. Niki lho ajeng tumbas lembune kok napa? Mboten nih ajeng mlampah-mlampah. Tak tasih ajeng tumbas lembune. Oh anu, niku lembune jenengan. Senes lembu kula. Oh. Kula Mbah Rawa, Mbah. Mbah Rawa, monggo anu teng nggih ya. Nggih terus suwun. Lah mendone kathah, Mbah. Nun. Mendone kathah. Lah ana wong setunggal anu kalih-kalih babon niku. Niku enten bandote to niku. Nggih. Mboten Mboten disate. griyan. Anu unjuk-unjuk kula damel kan. Matur suwun. Malah Monggo ngerepote. Satu. Niki pun anu nggih. Umure pun atusan taun nggih griyane nggih. Nun. Walah niki nggih pun pinten turunan ngoten iki nggih sak kula ganti gendeng niki. Sakek nggih pun anu niku lare kula. Lah waune rak majeng ido lah saniki. Nggih. Didamelke dalan niku lah biyane niku. Kesane madhep lan. Nggih. Lah niku Kula aturi nggih. Oh, bubah nggih jenengan nggih. Nggih, sading itu halamane bae semua. durung iso gawe omah liyane. Nak kok nggoni anu kuwi yo doko-doko ana pring sing dhuwur. Lah niki ra kula dekeni pring sedanten niki. Nggih. Lah sing iso niku ora usah didokoki anu doko ana pring, besok nak koyo pring ki anak putu ganti pringe mawon ngoten. Gampil ngoten nggih, Pak. Gampil ganti pring ngoten niku ora anu. Saniki nggih kajeng anu niku nggih kathah. Berarti lainnya diganti pring. Bagian tuh. Tikum mboten niku pringe. Tikum. Nggih dikom. Wah, tikum kita tambah awet. Awet. Enggak niku lah. Nggih, nggih, nggih. Mandaran Anu ngrepoti. mboten ngrepoti niki nggih. Wong kula niku wau nak nggih ngeten nggih. Lembu kula niku pun anu ngeten. Pun persabaran kalih Cang Wiru. Lah sakniki panjenengan niku kan mendhet mriko. Anu Mbah. So anu nak kowe bibitan meneh. So tak gawakake ning anu pedhete jeneng Ndoro kono ming didohi gambare. Lah niku sing gedhe niku tesen mriki lah. Saniki anu ya Mbah wong kalih lare kula. Anu ya Mas. Anu sapine engko tak jikoe sok anu besar anu sok hari gawe ya Mas. Nggih kantos sak monggo ngoten. Watu niku sak ditata miring dereng dhewe aspal ngoten niku. Tahun 80-an, Mbak. Tahun 82. 82. 82 lah niku nganu niku
kreteke niku ra nggih taun 82 83. Lah riyen berarti daerah kretek nyebrang ngoten, Mbah? Wah nggih waune. Waune nggih nyebrang. Wong kula niku pun di gotongke royong teng daerah Empelem, Nembok, sawah kulon desa Empelem nika lho. Nggih. Jinunggu abri nggih pun tuwa ngoten niku nggih. Lah wong gede sukane medro kalih napa kalih wi. Waune sing dodan-dodalan niku. Saniki wonten Mas anu mlaku-mlaku montor jaman riyen kula niku teng Solo 3 beto areng niku mlaku. Ya keten iki mlampah teng griya niki rak jam 3. Mengke lek nginep dusun Gamolan niku ampun genah dah Mbak Dereng. Dereng, Mbah. Gamolan niku Gamolan tukang niku nginepe mriku. Oh, tukang. Kentong subuh mlaku mriku. Teng Solo 3. Nah, ajeng teng pekan nginep nggih, Mbah. Nggih, biyen. Medale nggih mriki, jurangan iki. Nggih. Lah pripun niku dianggurake Nggih mboten sami cukup. niki, Mbah. Anu niki teh niku. Nggih, Mbah. Rapi. Nggih, Mbah. Nek wong kula niku wong nggih, wong kula pun tuwa nggih. Enten pundi anu niku wah lha wong anu ki kok lah tiyang niku nggih sedanten niku. Lah niki wong kula niku namung tiyang kalih sing setunggal kesalah. Kowe engko tukoke apa? Bakso. Wis mau wingi wis tukoke anake anu bakso anu. Iki kacange pindah. Abon riko-riko Mas kula niku. Saestu kula niku nak panganan niku mboten anu. Ning niki dadi setunggal wong padha-padha kulite nggih mboten reget niku. Nggih matur suwun kathah, Mbah. Kula pun mriki pun disuguhi werna. Wes anu yo pokoke yo Mas wong kuwi ya aja nampek rezekine Mas. Nggih, matur suwun. Aja nampek rezeki saestu lho. Ampun nampek rezeki wong niku kula niku pun tau ketelarak enten daya semantrah nggih Mas. Din anu kula niku enten semantrah niku nggih. Ajeng pados gawe mboten ngerti, mboten anu pun dicolke kalih tiyang. Lah kula niku enten tiyang damel pondok ajeng genggon anu niku nonot damel sirap niku kula marani ngantos kalih dinten kita golek pangan lho Mas. Sampai niku nak asal pangan ngeten kula niku pun kelingan wong golek pangan. Alah Mas, wong golek pangan ning tengah semantah maune jaman 71 Mas. Pinten taun teng mriku, Mbah? Ya. Pinten taun teng Sumatera? Walah kula niku namung sobo golek sak mulang saiki entuk sesuk golek. Saiki entuk sesuk golek ngoten niku mboten taun-taunan kula niku. Lah nek taun-taunan damel kebon niku sederek kula niku sing ngenten niku mau. Kula niku nggih wong waune kepokokan kali tang sepah kan angon kalih wong kula tinggal mati yang sepah niku. Dia anu tesih cilik tesih alit nyokot tesih nyokot ngerti. Kula niku nggih ajeng di sekolahake niku kan maca hanacara kok mboten sia kok mboten saged digebuk gegere kula balik angon ngingu sapi 5 lho Mas. Aku pun biyen ngingu sapi 5 karo mbok kula niku. Mbok kula niku waune adol godhong. Bareng, Mbah. Nggih, monggo. Panjang umur, sehat-sehat. Nggih. Barokah. Mas ampun riko nggih Mas. Kula niku pun tau lara-lara lho Mas. Saestu. Bejang-bejang kula mriki malih, Mbah. Mbah. Nggih, nggih. Bareng. Bareng pagi. Nggih, nggih, monggo.